Biddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Ibu bapak adik-adik para jamaah, mari kita merenungkan sebuah sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ad-dunya la tasfu lil mu'min. Dunia ini enggak bisa bening bagi orang mukmin. Donya niki ora iso jernih, ora iso bersih, bening tumrape tiang mukmin. Donya niki keruh, bahasa Inggrisnya the butek, kanggone wong mukmin. Kenging punapa donya kok ora iso bening kanggone wong mukmin, sebab dunia ini tempatnya ujian, dunia ini tempatnya cobaan, dunia ini tempatnya persoalan, dunia ini tempatnya permasalahan. Dunia niki panggonane masalah. Hidup di dunia berarti hidup di dalam masalah. Siapapun orangnya yang oleh Allah dihidupkan di dunia pasti punya masalah. Sedaya tiyang niku mesti nggadahi masalah. Yang hadir di sini semuanya sampai yang nyelempit-nyelempit dongsong-dongsong itu adalah orang-orang yang bermasalah. Panitia ki yo panitia yang sing banter to. Lurahmu ki yo lurah yang Bu Camat niki nggih tiyang ingkang Wafik Azizah dan Mahardika Entertainment niki nggih grup yang Jak meneng iki nganoni wong terus iki. Sedaya sing rawuh ten mriki tiang-tiang ingkang sing ceramah dhewe iki ya manusia yang kelihatan kok wajah-wajah penuh masalah. Pancen donya niki panggonane masalah. Semua orang hidup di dunia pasti bermasalah. Lepas dari satu masalah pasti nyangkut ke masalah yang lain. Keluar dari satu masalah pasti masuk ke masalah yang lain. Maka kalau ada orang yang ingin melarikan diri dari masalah, gak mungkin bisa. Karena dia lari dari masalah, itu berarti sampai kepada masalah yang lain. Sesungguhnya hidup di dunia ini hanyalah berpindah dari satu masalah menuju ke masalah yang lain. Karena memang donya niki panggonane, kurang banter, donya niki panggonane. Jadi maaf, ada orang cari kerjaan itu berarti dia lagi cari masalah. Ono wong bangun omah, kuwi berarti ya bangun masalah. Rebutan lurah, kuwi berarti rebutan. Kok eneng buat rebutan presiden kuwi ya rebutan sing banter to. Gawe acara ngene iki berarti gawe masalah. Nganti ngapunten, ana wong golek bojo kuwi berarti golek masalah. Soale bojone kuwi mesti wong sing bermasalah. Ternyata golek bojo niku golek kanca sing bermasalah. Golek kanca kanggo ngadepi
masalah, golek kanca kanggo ngatasi masalah, sing banter golek kanca kanggo nanggulangi masalah. Akhirnya berharap bisa menikmati masalah. Loh, enggak. Maka hidup ini jangan cari sing banter. Jangan cari, jangan bikin, tapi hadapilah sampai bisa menikmati. Allahumma sholli ala Muhammad. Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari menyatakan la tastaghrik wuqu'al qadar ma dumta fi hadhihi dar. Kamu jangan berharap, jangan sekali-kali kamu berharap hilangnya ruwet rentetnya masalah selama kamu masih berada di dunia ini. Selagine isih ana ning donya, ojo ngarep-arep ilange masalah. Jenengan mboten saged kapan yo masalahku ki rampung. Soale masalahmu ora bakal rampung-rampung selagine dirimu jeh urip ning donya iki. Lah, masang salon kok digantungi berarti masang masalah. Ngaji manggon ngisore salon gantung kuwi berarti golek. Lha wong rantene ditarik-tarik kok. Kuwi berarti ya narik. Aku mrene iki ya nekani. Selagine urip ning donya ora bakal lepas sangka. Nah, Bapak Ibu para jamaah, karena hidup di dunia ini hidup di dalam masalah, kita mau nggak mau harus menghadapi masalah dan kita ingin bisa menikmati masalah, maka hidup harus diperjuangkan. Karena hidup memang adalah perjuangan. Laisal haya illa bil qital. Tidak ada kehidupan tanpa perjuangan. Hidup ini berjuang. Kalau ingin hidup harus mau berjuang. Coba jenengan angen-angen. Wes kersane niku noto masalah. Mulai tesih wonten kandungan sampun berjuang. Ibu yang mengandung, bahasa Inggrisnya the meteng, berjuang. Al-Quran saja menyatakan wahnan ala wahnin, kepayahan demi kepayahan, derita di atas derita. Hamil muda saja udah ada derita, muntah, nggak keluar apa-apanya. Muntah niku sakit, tapi kalau bisa mengeluarkan sesuatu dari dalam perut biar lega. Lah wong meteng nomi muntah ora metu apa-apane. Aku mbiyen kae ngono. Sakit, gek kadang-kadang ngidam-ngidame aneh-aneh. Wong tengah wengi kok ngidam pengen nyekel ndas. Gek ndase sepur, mambu minyak wangi munek-munek, mambu duren enek, mambu kelek malah seneng. Kandungan makin besar, makin payah, makin berat. Gek ora kena diselehke. Ya kok umpama kena diselehke. Lagi masak selehke engko rampung masak centelke meneh. Umbah-umbah selehke rampung leh umbah-umbah centelke meneh, mboten saged. Kalau udah berat
digawe melumah ampek, digawe mereng sesek, gawe mengkurep remek. Wong lanang ya ora tanggung jawab, wis ngertine abot gek bahane ditambahi wae. Niku ibune. Bayi yang dikandung berjuang. Masih berada dalam kandungan ini udah berjuang. Bagaimana dia makan minumnya, mengkonsumsi dari plasenta, itu darah haid. Nek wayah adem ya darah haid anget. Nek wayah panas ya darah haid sing rondo anyes. Lahir penuh perjuangan. Masya Allah. Wes gak usah diceritake. Halo. Wes to panitia ora usah gawe ukara, wes gawe masalah wae. Halo. Dilanjut mboten? Pun sampean ra usah gawe masalah. Karwan nek iso ngendum kabeh mbagei kabeh ngono. Gawe masalah ae. Wong dikandani jangan bikin masalah. Dunia ini sudah masalah, kamu bikin masalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bayine ya berjuang. Lahir dalam keadaan menangis. Kenapa? Karena udah menyadari akan menghadapi perjuangan hidup yang sangat berat. Mboten enten bayi lahir kok ngguyu lekek-lekek kaya mak lampir. Sedaya mesti nangis, nggih mboten? Ayo mbantah we, eneng sing ora nangis bayi mati. Mati ora usah dibahas. Sedaya bayi lahir nangis karena dia sadar akan menghadapi perjuangan yang sangat berat. Bayi lahir ora iso apa? Ora iso apa? Bayi lahir ora iso apa? Iso apa-apa niku berjuang. Iso ngangkat sirah, nyonggo sirah, berjuang. Iso mengkurep, berjuang. Iso lungguh, berjuang. Iso ongkong-ongkong, berjuang. Bayi iso berangkang, berjuang. Iso ngesot, banter to ya, iso terantanan, iso belajar melaku, iso melayu, memang penuh perjuangan. Nyun sewu, wong desa Carian, Ringen Nanom dan sekitarnya, tempuran kene iki, kalau dilihat dari omongannya, kalau dilihat dari gayanya, kadose boten purun bermasalah. Boten purun repot, boten purun ruwet, boten purun kangelan. Wong Carian, Ringen Nanom nih karepe apa-apa pengen gampang, urusane lancar, seneng, sekabehane gampang, lancar. Lah ngoten nggih? Ketara. Padahal sesungguhnya kalau mau jujur, panjenengan ini adalah manusia-manusia yang sering mengharapkan masalah, sering merindukan kesulitan. Loh kok bisa? Ya bisa dong. Kenikmatan dan kebahagiaan sebagai anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya diberikan kepada manusia setelah manusia itu mampu melewati masalah demi masalah. Kebahagiaan hanya akan datang setelah manusia itu bisa menghadapi masalah demi masalah. Kalau enggak menghadapi masalah, enggak akan mendapatkan kebahagiaan. Bahkan kemudahan, keenaan hanya akan datang setelah manusia melalui kesulitan demi kesulitan. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri
Allah gak nyaut. Fa inna ma'al usri yusran. Inna ma'al usri yusra. Maka sesungguhnya bersama kesulitan ada kemudahan. Diulang lagi, sungguh bersama kesulitan ada kemudahan. Ono angel, ono gampang. Ono soro, ono kepenak. Yen kepingin kepenak kudu gelem sengsara dhisik. Yen ora gelem sengsara dhisik ora bakal ketemu kepenak. Yen pengen gampang kudu gelem kangelan dhisik. Yen ora gelem kangelan dhisik ora bakal ketemu gampang. Halo. Halo. Iki paham napa mboten to iki? Panas kan raosaken apa maneh gek manggone ngarep umpami kula kok lenggah ten kursi ngeten iki. Nun sewu sing parek-parek kalih panggung niku mboten ketingal kula. Soale terhalang oleh makhluk-makhluk yang di panggung. Betul? Jenengan mbok pengerten, jamaah ora pengen ngingeti gegermu. Madhep mriko. Ayo geser ganti. Kene barang mundur. Ayo mundur, cobi to mundur. Kedik, mundur kedik. Cobi mundur kedik. Mangke jamaah rak kepenak, kula lungguh nggih kepenak. Ngono gek sik dada-dada to. Caper iki. Halo. Halo. Mesake niku lho gek panas-panas kaya ngoten terhalang oleh gegermu. Mula kula ngadeg. Ngalah najan gegere sak pegel-pegele kula masih lebih menderita sampeyan sing berpanas-panasan. Lah sing manggon ning panggung kok ora pengertian. Pancen manusia-manusia bermasalah. Panas, gerah, ongkep, wong kene leh ngarani sumuk nggih. Ngeten niki penak napa mboten? Penak napa mboten? Mboten. Panas, ongkep, gerah, sumuk niku mboten penak. Ning kapan jenengan saged ngraoske nikmate kipasan yen panjenengan mboten diparingi sumuk? Mergo jenengan diparingi panas, sumuk, akhirnya jenengan bisa merasakan nikmate kipasan. Ternyata kipasan adalah tangga untuk menikmati. Sumuk adalah tangga untuk merasakan nikmatnya kipasan. Ayo nyaut sayang. Suami kamu aja jarang manggil sayang. Ternyata panas itu adalah tangga untuk menuju nikmatnya kipasan. Ayo, wademen, katuen, ngetutur, menggigil, penak napa mboten? Mboten. Tapi kapan jenengan saged ngraosaken nikmate jaketan? Lek jenengan mboten diparingi kademen. Halo. Kapan jenengan saged ngraoske nikmate kemulan? Nek mboten diparingi kademen. Kapan jenengan saged ngraoske nikmate kelonan? Nek mboten diparingi kademen. Ternyata kademen adalah tangga untuk menuju nikmate kemulan. Yo ambek kelonan. Madarane luwe, lapar, penak napa mboten? Mboten.
Tapi kapan jenengan saged ngraoske nikmate daharan yen jenengan mboten diparingi luwe, mboten diparingi ngelih. Cobi umpama madarane jenengan niku wareg terus. Semua makanan nggak akan terasa nikmat. Betul? Betul? Nah, ternyata lapar itu adalah tangga untuk menuju nikmate dahar. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya kalau diangen-angen dengan jernih, halo, masalah, problem, kesulitan itu adalah nikmat. Kangelan, rekoso, masalah itu adalah nikmat dalam tanda kutip bagi orang yang cerdas. Orang cerdas hidupnya selalu bahagia karena orang cerdas itu bisa menikmati setiap keadaan. Kapanpun orang cerdas selalu bahagia, dimanapun orang cerdas selalu bahagia. Dalam keadaan bagaimanapun orang cerdas selalu bahagia. Uripe wong cerdas kuwi enak, uripe wong cerdas kuwi bahagia. Karena dia bisa menikmati setiap keadaan. Keadaan pripun mawon orang cerdas bisa menikmatinya. Begitu panas sumuk dinikmati panas itu, dinikmati sumuk itu dengan cara kipasan. Wong cerdas kademen ngetutur menggigil kedinginan, dinikmatilah kademen itu dengan cara sakarepmu kemulan dan kelonan. Wong cerdas kok. Kalau orang bodoh garis miring GOBLOK goblok hidupnya selalu mengeluh, uripe kokean sambat, uripe suka marah-marah, nesuan, ngamuan. Keranten nopo? Karena orang goblok tidak bisa menikmati keadaan. Makanya kokean sambat, kokean nesu-nesu. Panas, wong goblok iki mesti nesu-nesu. Iya Allah, panas kok nganti kaya ngene. Ya perih kabeh nyang awak. Iki nerakane bocor tenan kok iki. Gusti Allah ki kelalen apa piye ya ya. Dia nggak bisa menikmati. Woi. Wadem yo ngono. Ngersula sambat nesu-nesu kuwi wong goblok. Adem kok kaya ngene. Iki diterus-teruske modar tenan iki. Bangka tenan iki ya. Adem kok nganti kaya ngene iki. Iki hawa apa iki mateni wong tenan iki. Wong goblok. Makane lek eneng wong kok nesuan kuwi tandane wong gob. Sing banter, ada orang suka marah itu tandanya orang. Ana wong kok ngamukan kuwi tandane wong. Ana wong lanang kok ngamukan tandane wong lanang. Ana wong wadon kok ngamukan berarti wong wadon. Guru kok ngamukan kuwi berarti guru. Lurah kok ngamukan berarti lurah. Camat kok ngamukan berarti camat. Bupati ngamukan berarti bupati. Polisi ngamukan berarti polisi. DPR ngamukan berarti DPR. Kiai rawani aku. Pokoknya nek siji aku rawani aku. Nek liyane kiai aku wani. Halo. Halo. Sekarang untuk membuktikan tak kasih gambaran. Tolong perhatikan ibu-ibu, kata-kata aku jangan terpesona memandang wajah aku. Ibu, bapak, ini misalnya ya. Apa sih, Say? Hah? Salonnya mati. Udah, sekarang udah bunyi. Operator,
Kamu jangan bikin masalah ya. Coba tak kasih gambaran ya. Misalnya Bapak Ibu penjenengan kagungan radio elektronik, radio transistor. Gek radio niku radio riwayat. Radio riwayat niku lho radio transistor napa radio elektronik? Nah, nggih. Terus jenengan kangen pengen muter radio niku. Jenengan pundhut terus dicolokke ten ngene stop kontak niku. Celek. Terus ditutuki tok tok tok, dioyok-oyok, dipateni ceklek, setel meneh cetek. Njajal iki dijabut teko colokane sik, dicolokke meneh. Celek. Disetel cetek. Dioyok-oyok grok. Jenengan duwe radio ngono ku jenengan napake, Pak? Banting mergo jenengan goblok. Oh, radio bosok iki. Banting ae lek kesuwen. Jenengan mesti banting radio mergo jenengan. Tapi nek wong cerdas duwe radio ngoten niku dinikmati. Loh, apa ya kena dinikmati? Kena. Apa ya iso nikmati? Iso wong cerdas kok. Carane dandani. Ora iso dandake. Wong cerdas kok dibuka. Iki ngopo to ya kok grog-grog dijenggileng dipentelengi siji-siji. Oh ya pantes wae ndak iki kabele ucul. Solderane ucul. Padoske solder. Klek mari ngono dicopne. Celek. Terus disetel, cetek, loh, kok sek grok, diteliti meleh, loh, lagi apa iki? Kabel sing cilik ya pedot, disambung, klek, taleni isolasi, srek, dibenakke, disetel, cetek. Saudara dimanapun bisa mendengar suara kami, yes, nikmat. Wong cerdas, tapi nek wong goblok radione di wong tua niku yen goblok, nggak ada anak kok nakal, niku anake ditutuki. Rumangsane anak nakali mergo kurang tutukan. Wonten mboten ten mriki wong tua duwe anak nakal ge anake ditutuki ngoten niku. Wonge teko nganggo jilbab warna apa? Ya wes terus aku tekon saiki. Anak nakal ditutuki, rampung ditutuki ngoten niku hasilnya pripun? Mundak pinter. Iya mek bendol tok. Nakal tetep nakal wong tua gop. Anak nakal ditutuki, disebeti, digelundungke, ditekuk-tekuk, dikopyok ning jeding, kadang dicepitke lawang. Wong tua gop. Makanya adik-adik barangkali ada yang datang. Ngapunten sampean duwe ibu. Ora ana apa-apa sampean ya ora nakal kok. Ibuke nesu-nesu wae. Sampean liwat ngarepe karo ngomong, "Ibu goblok." Ibu goblok. Kersane kita ijazahke untuk seluruh anak se-Indonesia. Leben ibu sing goblok-goblok niku ben hilang. Ora ana apa-apa kok bapake ngamuk-ngamuk liwate ning ngarepe karo mlayu sing buanter. Bapak goblok. Wer. Lah nek wong tua cerdas, anak nakal mboten nesu-nesu, mboten ngamuk. Terus pripun? Dinikmati. Loh, masa anak nakal kena dinikmati? Kena wong tua cerdas kok. Iso carane. Mergo anake nakal, akhirnya golek referensi, maca-maca buku tentang parenting, pendidikan anak. Iki apa to ya sebabnya anakku kok nganti nakal? Iki solusine piye ya aku duwe anak nakal ngene iki? Maca-maca kitab nek santri. Halo. Mergo anake nakal, sowan kiai, Mbah Yai nyuwun berkahipun, nyuwun pendonganipun. Anak kula niki nakale 17 derajat, Mbah Yai.
Nyuwun berkahipun, nyuwun pendonganipun. Jarene Mbah Yai, "Oh iya tak dongake, sapa jenenge anakmu? Sapa jenenge bapake, ibune? Ngen tak dongake, tak dongake. Iki engko diombeke anakmu." "Neng, aku ya dibantu, ora mung aku sing dongake. Awakmu ki wong tuane luweh mandi. Nek bengi salat nyaket pangeran. Wong anak kuwi titipane pangeran. Sing iso ndadekke anak nakal dadi solih, solihah kuwi pangeran. Allah nek bengi salat diniati engko rampung salat ndongake anakmu. Wis, akhire wong kepengin anake waras, kepengin anake apik. Biasane ora doyan tahajud, ora kenal salat dalu. Nek dalu salat ndongake anak, sesuk dalu salat meneh ndongake anak. Saben dalu akhire salat, zikir, ndongake anak. Mergo piyambake saben dalu salat akhirnya saged ngerasakno lazate tahajud, bisa merasakan nikmatnya qiyamul lail, bisa merasakan nikmatnya dekat dengan Allah. Aku sing biyen ora doyan tahajud, aku biyen ora tau salat ndalu, saiki aku malah tahajud terus, istiqomah salat ndalu. Aku ngrasa parek karo Gusti Allah, ati tentrem bahagia rasane. Terima kasih anak nakalku. Karena dirimu nakal, aku jadi dekat dengan Tuhanmu. Karena dirimu nakal nak, aku sekarang jadi rajin qiyamul lail, aku rajin sholat tahajud. Kok umpama dirimu gak nakal, belum tentu aku sedekat ini dengan Tuhanku. Belum tentu aku bisa merasakan kedamaian ini. Terima kasih anak nakalku. Ngono. Wong tua cerdas kok. Halo. Ketoke kok ora mudeng ngono ya. Paham nggih? Paham nggih? Loh, kados ngeten niki lho, kados ngeten niki Masya Allah. Halo. Ya panas tapi nikmat kan karena dirimu bisa deket sama aku. Selama ini aku hanya bisa dengar dari radio, hanya bisa ngelihat di HP. Sekarang aku bisa sedekat ini. Nikmat kan? Love you. Ngopok we. Ini khusus bagi mereka. Love you. Ngopok we. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, oke. Bapak Ibu para jamaah, jenengan kula aturi ya. Umpama jenengan kok dituruti tenan, sembarang barang gampang, segalanya mudah, uripmu malah ora nikmat. Ngono leh ndonga, ya Allah, mudahkanlah semua urusanku ya Allah, lancarkanlah semua urusanku. Ge urusanmu digawe lancar, digawe gampang kabeh, hidupmu enggak nikmat. Nikmat ini nek dirimu habis melalui kesulitan demi kesulitan, repot demi repot, masalah demi masalah. Ora percaya, uripmu iki umpama digawe gampang banget, ora penak, ora nikmat Mas. Jajal, sampean misale main sepak bola. Ayo, terus lawan tandingnya sampean ngajak gampang-gampangan. Sampean ora dingel-ngel. Monggo Mas, balik dipun tendang. Mboten kula alang-alangi kok. Kanca-kanca kula rencang kula pun kula sanjangi sedaya mboten pareng ngrebut bola saking jenengan. Kae penjaga gawange pun kula ken nyingkrih ken gawang kok. Monggo dipun tendang. Penak napa mboten main bal-balan model ngono? Hah? Ya ora penak main bal-balan kok musuhe. Monggo Mas dipun tendang. Mboten kula rebut kok balik. Nika kanca-kanca kula pun kula sanjangi, kula ken nyingkrih king lapangan. Penjaga gawange barang pun kula ken ngalih. Ra penak sampean merasakan nikmatnya main sepak bola. Itu kalau lawan tanding sampean merepotkan sampean, menyulitkan sampean, ganggu sampean. Sampean bawa bola, baru digiring sebentar, direbut oleh musuh. Sampean lari mengejar, rebut kembali bola itu. Sampean berkutak-kutik, diselorong sliding tackle, seret, gelundung sampean. Bangkit, bola yang dibawa musuh sampean kejar. Bola, sengklang-sengklangan, kenek sampean bola itu sampean bawa sebentar, di sliding tackle seret, gelundung meneh sampean.
Akhirnya sampean bangun mengejar bola yang sedang dibawa oleh musuh. Berebut sebentar berhasil merebut bola itu. Kutak-kutik melalui pinggir lapangan. Menghadapi 3 orang lawan bisa melewatinya. Mendekati kotak penalti berhadapan dengan penjaga gawang. Tendang. Jepret. Gol. Gol, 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 gol. Iku sampean baru ngrasakno nikmat. Soale habis melalui kesulitan demi kesulitan. Makane rungokno, delon kae. Pemain sepak bola kae kalau habis mengegolkan, berhasil mengegolkan nganti gelundung-gelundung kaya ngono kae. Ya. Nggih napa mboten? Yo, kowe ngerti Cristiano Ronaldo nek kadung siu kae. Saking ayeme. Siu. Maneh-maneh tak gelundungi salon kowe engko. Anggitmu aku iki kiai mbok kon pencolotan terus ngono apa? Iki saking meraktekne to. Saking nikmate. Paham? Oh sampean iki urusan digawe gampang, malah ora penak kok, Bu. Jajal, sampean misale ten pasar. Terus sampean ketinggal neng kelambi apik, gek sampean wis suwe kepengin kelambi model ngono kuwi, sampai klebu ipen kok. Ngimpi-ngimpi kepengin iso tuku kelambi model ngono kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus sampean nyedek penjuale, gek bakule gampang banget. Ora nikmat Bu, ora penak ngono ku. Sampeyan cideki, Bu, apa Mbak? Kelambi ngeten niki pinten Bu regane? 300.000 Mbak. Angsal dinyang Bu. Oh angsal monggo to angsal. Kula nyang 200 Bu nggih. Monggo sampean pundhut monggo. Kula nyang 100.000 angsal Bu. Angsal monggo sampean pundhut. Umpami kula nyang 50.000 angsal Bu. Angsal monggo sampean pundhut. Malah bingung sampean. Iki barang bekas rombengan apa colongan. Ora nikmat kok gampang banget. Nikmat itu ketika sampean mendapatkan baju itu melalui proses tawar menawar yang alot. Wih nyang-nyangan nganti peten tengan. Demak, Bu klambi niki pinten Bu? Mbak, iki model terbaru sing dienggo artis-artis iki lho Mbak. Wafik Azizah barang lek tampil yo nganggo klambi iki oh Mbak. Ngono. Larang Mbak iki larang. Lah nggih pinten to Bu? Niki 750.000 Mbak. Kok larang Bu? Lah aku lak wis ngomong to Mbak nek iki larang, iki mereke terkenal sampean delok to kaine barang iki apik. Sampeyan aja kebujuk kok liyane ora padha iki kaine apik Mbak modele barang model terbaru. Angsal kula nyang Bu. Ya ora apa-apa tapi ya regane kudu cocok. Umpami kula nyang 400.000 ora entuk Mbak, kulaane ora entuk semono. Klambi kaya ngene kok 400.000 terus bakule kon meluk sapa? Jajal to sampean mlaku-mlaku ning toko-toko liyane sampean takokne sing model kaya ngene iki lho ya, produke iki mereke iki kaine ngene iki nek entuk 400.000 gorene engko tak kulake. Gayane bakul lak ngono to? 400 ra entuk wong sampean seneng. Umpami kula tambahi 450 sepurane Mbak urung entuk tenan kulaane urung entuk sepurane Mbak ya. Terus sampean mlaku ngalih wong ra entuk tapi alon-alon pengen diceluk. Lha wis kadung seneng kok mlakune gaya alon-alon kan. Berharap dipanggil bakule. Ge oleh petang jangkas Mbak, seweneng atimu. Mbak, ngono karo bakule ora langsung diwenehke. Tambahi Mbak ya. Tambahi sithik lho Mbak. Akhirnya sampean ngomong, "Nggih ampun Bu, 500.000 nggih." Sik Mbak, tak pikire. Tak hitunge Mbak ya sik. Mbak urung entuk Mbak 500. Tambahin Mbak ya sithik Mbak. Nggih ampun Bu nek mboten angsal. Terus sampean mlaku, tambah alon. Wong berharap diceluk, ge entuk 3 jangka bakule. Mbak, rapopo Mbak pelaris. Rene Mbak pelaris kanggo sampean tapi aja ngomong sapa-sapa lho ya iki khusus kanggo sampean. Pelaris iki Mbak. Meneng to meneng sapa ngomong persis. Wah, sampean balik seneng banget. Yes, alhamdulillah kena aku 500.000 padahal kelarangan. Kuwi wae senenge ra karuan mergo melalui proses tawar-menawar yang nikmat. Dadi nikmat niku nak mari kangelan, lu digawe gampang ora enak. Ayo iki mas-mas lanang iki ya. Sampeyan misale gek pas wayah ning pinggir dalan ya, toko kadoan,
sampean ketok ana bocah wadon ayu banget. Pancene wong wadon ayu ki teko kaduan wis ketok. Nggih, tapi nek ringen anom kene teko pareke ra ketok. Wong wedok ayu kuwi saka kaduan iki lho wis ketok nek wong ayu kuwi. Lah nek dirimu walaupun deket sampean gek nang pinggir dalan, awas kae tak lerekke kae. Lah kok gampang banget to, Mas? Numpak sepeda motor sama lerekke, Mbak, mandek Mbak, cit direm tenan. Cit direm tenan. Akhirnya terus sampean ngomong, "Mbah, sampean kok ayu, Mbak?" Terus, "Mbak, aku seneng sampean." "Aku ya iya." Sampean gelem tak rabi, Mbak? Gelem. Tambah bingung sampean. Bocah iki waras apa edian ya ngono. Kok gampang banget. Wong urung ngerti omahe ngendi, anake sapa. Wong, aku seneng sampean, Mbak. Iya. Sampean gelem tak rabi? Gelem. Mesti ki lulusan rumah sakit jiwa cah iki. Bingung sampean malahan. Ra penak, Mas. Penak ki nek sampean kangelan. Ana bocah ayu numpak sepeda motor sampean lerekke, "Mbak, mandek." Malah banter. Wer. Sampean dicuekin, penasaran. Titenono. Sesuk tak cegat meneh kowe. Ringen anom kan pantang menyerah. Sesuk nyegat meneh ketok bocah Mbak, mandek. Alon. Ngapa ora kenal nglerek-nglerekke wong. Wah, wer. Tambah penasaran, selidiki ya. Candi iki, akhirnya diselidiki. Lah kok ngerti toh? Carian iki. Carian RT 3. Nglibet ten gene RT 3. Lah kok ketok bocah kuwi mlaku karo koncone to. Nah, akhirnya sing didekati koncone, "Mbak, sampean kenal kan?" "Ya kenal koncoku." "Mbak, aku njaluk nomor HP-ne, Mbak." Diparingi. Yes, mulai seneng iki wisan. Akhirnya ngecat di WA, sret. Lah kok di-red tok diwaca tok ora dibales to. Tambah penasaran. WA meneh ora dibales. Akhirnya bikin kata-kata yang menyentuh. Bareng ngono terus langsung oleh balesan godhong waru rupane abang. Tempel ke pipi tengen ting. Yes. Nelpon diangkat video callan. Siapa ngomong pengalaman? Nikmat. Ora kangelan ora penak. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula sampean dikengken kerja agar sampean bisa menikmati hasilnya. Karena Bapak Ibu para jamaah, manusia itu punya kecenderungan suka menikmati hasil karyanya. Saman ki umpama urip digawe kepenak malah ora nikmat. Urip digawe gampang banget malah ora penak. Halo? Karepmu ya. Wis ora usah kerja, ora usah nyambut gawe, ora usah ngopo-ngopo. Tangi turu terus ana tumpukan dhuwit nang ngisor bantal. Karepmu rak ngono to? Kayak umpama dituruti ngono tenan ora penak. Ya ora ngandel wong pancen potonganmu ora tau duwe dhuwit akeh. Sampeyan iki lho, tangi turu kok moro-moro ana tumpukan dhuwit ngisor bantal, ra penak tambah bingung. Penak nek sampean kerja petentengan, banting tulang, peras keringat, wis kerja, nyambut gawe polahe ra karuan, entuk bayaran, entuk hasil. Alhamdulillah ya Allah nikmat. Ayo saiki tak tekoki lek ora percaya. Bapak Ibu tolong dijawab sing banter. Kapan jawabannya banter ngajiku tak terusno. Kapan jawabe ora banter ora semangat diluk ndonga mulih. Sing banter nggih. Sampean milih pundi? Ora usah nganggo ngopo-ngopo langsung duwe anak. Karo ngopo-ngopo dhisik lagi duwe anak, milih ndi? Baleni meneh, ora usah nganggo ngopo-ngopo langsung duwe anak. Terus ngopo-ngopo dhisik lagi duwe anak, milih ndi? Ya milih ngopo-ngopo dhisik, wong sing penak ki ngopo-ngopone. Kowe menengo kowe katik ngapain tuh? Lah jajale misale lho, ora usah ngopo-ngopo meneng e moro-moro duwe anak. Ora penak ngono kuwi, penak ngopo-ngopo sik kok. Ngopo-ngopo sik petentengan nang dibolan baleni.
Terus lagi duwe anak, kuwi nikmat. Nggih mboten? Wong kulino ngopo-ngopo. Le, maneh, sampean seneng ndi? Ngerumat anak hasile sampean dhewe karo ngerumat anak hasile wong liya. Seneng ndi? Seneng hasile dhewe, penceng-penceng hasile dhewe. Nanti bang halus beludus hasilnya wong liya. Ya seneng ngrumat hasilnya dhewe penceng-penceng ya wis. Nggih mboten? Lho mulane sampean dikongkon kerja ngono kuwi supaya iso ngrasakno nikmate hasil. Mangkane kaya aku ngene iki ya ceramah dhisik. Lho. Le, rungokke to. Lah meneng to meneng. Lah aku umpama teko mrene terus ora ngopo-ngopo. Terus aku moro-moro dikei tumpukan duit karo wong, ora kepenak. Mulane aku yang ngopo-ngopo mrene kok ya. Wong sing penake ngopo-ngopone kok. Lho paham ora iki? Sehingga sampean dikongkon ibadah. Gusti Allah saged mawon nglebetke sampean ten swarga. Wes ora usah nganggo ibadah, ora usah salat, ora usah maca Quran, ora usah selawat, ora usah zikir, ora usah ngaji, ora usah sedekah, gek langsung dilebetke swarga. Gusti Allah saged wae ning ngono kuwi ora nikmat kanggone sampean. Ora penak. Penak nek saiki rekoso dhisik sampean. Mbok ora digatekke aku kok. Woi. Saiki sampean rekoso dhisik. Ana pengajian mangkat lungguh sesek-sesekan gek panas sumu ongkep kadang sik mampu kelek kecut mambuntut mabul-mabul kaya ngene iki petentengan sampean rekoso kepanasan iki ganjaranmu luwih gedhe timbangane sing nang dhuwur panggung iki penak banget ganjarane gedhe sampean. Gek sampean panas ngene-ngene rekoso ora karo-karoan. Sing nang dhuwur iki sithik ganjarane. Dibanding sampean, lho nggih. Ngene iki benjing ten swarga sampean nek sida. Niku ngrasake nikmat sing masyaallah. Lah sampean ora usah ibadah mara dilebokke swarga, ra penak. Mulane bocah bayi sing wis mati, ngapunten, seh bayi wis